wong ayu pembujanku hati kita mung kangen sliramu ayo ayo bayanganmu meridu hatiku yo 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 rino wangi hiasi hati Pak Muji nunggu kowe bali yo yo rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Pak Muji pripun Pak Muji? Pak Muji. Pripun? yang ini Musuh alah kon onggrok niku pripun? kono ogrok wis diagapan aku Ajan dijamin cepot mengke Pak. Yo. Monggo. monggo Ayo Mbak Dikan. Aja semalang bangga. Hai. Awak Nggih, terima kasih matur nuwun Pak Muji. Mangke sing setunggale ten nggen gara-gara nggih. nggih Pokoke kedah nunggoni ngantos gara-gara. Panggodane Muji. katresnan. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Muji berkah barokah. Heeh. Nduk, apa? Boy gendis ndi boy gendis? Nah. Boy gendis ngendi? Diarep-arep umsur kon nyanyi gara-gara petan. Nah. Heeh. Boy gendis ndi boy gendisnya? Oh, jiko dingklek. Heeh. Nduk, apa? Bar ya kuwi mau prayogane Mbak Inces kon munggah meneh. Dalam Enek dingklek ya. Ya nyanyi gara-gara petan. Oh, mau pamundutan saka Om Sura. Kowe iki. Heeh. Ayo Om Sur, Matur nuwun sik kawan. gak wani. Mbah Wolu kita. Nggih, niki sakdenipun ngaturaken matur nuwun kagem khususipun Kasun, Pak Kasun, Mbah Lukito, umumipun kagem warga Sumberagung, Desa Jati Gembol. Matur nuwun tasih dipercados untuk lantaran panjenengan sami bersih dusun wonten ing dalu menika. Nggih. Aja lali sesuk bengi awake dhewe ALE Group karo Niken Salindri ana ing ngetrap. Muga masyarakat Sumberagung berbondong-bondong mriko ningali Niken Salindri. Di Madiun. Gone sing mau tak nyanyi Ya, iki. Bapakku Pak Alek. Terus tanggal 10 Oktober awake dhewe ana ing Begal. Gone Mas Darto Laras. Tanggal 23 ana Oktober yoga ana ing Begal. Mengko ana bintang tamune Cak Yudo Bakiak. Tanggal 23 Oktober ya. niki Mbak. Ayo Mbak Minca. Mbak Minca sampean ngerti. Ayo. Iki Enek kok enek dingklek mau digawake ya. Nggih. Ora omong tak Nyapa goleki. yakin tas. Lah bintang tamu ini teko apa ora yo gentenan no, Mas? Aku ganti si medun. Ngawur. Ora. Kowe mau kan Iki rene iki sebagai sambatan. pengganti. Mbak Inces, Dalam. kula niki kalih piantun dan warga mriki sudah bukan orang lain lagi. Jadi aku rene iki ora kok tanggapan. Lah terus Yo yo inguk-inguk. inguk-inguk berarti Yo, orang Sebagai Digarap gara-gara petan. Yuk Mas Erik. Yang- Iya betul sekali. Ya. Goro-goro petan Mbak Vivi. Nah, enten nih kok Ah. Mas Erik. Bubung Mas dibubung, Erik kaur kene kaur sepuh kene kok. Kaur keuangan. Oh, kaur keuangan tak kira kaur sepuh. Kaur sepuh ta kayak. Ya. Yuk.